tadi ibadahnya kan penak, gue lah sangat rasa nanti. Tapi naik kulo ambe jenengan ini, gak teko-teko, nanti gak teko-teko, berarti ibadahnya kurang. Bisa teko aja. Saya jadi bilang nih, nih teko. Oh no, kulo bakal nanti gak berno arek bahasin juga di jarum. Wow, ngono mati teko. Nyewoi, ngatoi, wah, makne teko disoni, diulang gitu. Wah, makne teko buah sepeda motor. Kayak nih, pernah ada ciri anakku ganteng, ya lu nih banget, tapi kalau sepeda motor, kayak bayi. Ini makne, makne bilang teko. Tapi ya Allah, kayak dia ulang tahun. Hadiah ulang tahun anak yang masih berumur setengah tahun. Nah, inilah model. Jadi Gusti Allah niku maringi dawu, maringi wahyu dhateng Nabi Daud nomor 1. Nek ana wong kandung lanaku yakin nang Gusti Allah mesti tak kei solusi. Nomor 2, nek tiyang nek ana wong kok mboten yakin nang Gusti Allah mesti tak kei masalah. Nomor 3, sapa wong sing parek marang aku uri-uri agamaku wong iku sak durunge njaluk tak kei sak durunge njaluk sepuro ya tak kei sepuro njaluk napa mawon nit mawon dadi nit jenengan lah lek teng seenten sing nate teng Mekah ta wong sing kaji ta sing umroh ya teng rene niku nit lak dadi ya. Napa kok temu kali ngono sebab do mekane uga ndak dosa. Sebab itu istighfar saran itu istighfar ilang Gusti Allah tak ngene dadi. Ajeng mana lu sebelum mangan iwak PT ngene kulit. Ini kudu telah enak. Oh no to te temen. Lha ngono kula kadane ben tenang mengapa mbatine turuti. Mang batine pacir malah enak iku. Ini jadi wong serakah ya. Tapi dong makan juga yang pernah bawa komandan sebab batinnya suci. Sing diiling-iling kapan jamaah, sing diiling-iling kapan tahajud, sing diiling-iling kapan zikiran, sing diiling-iling kapan tawaf, kapan sa'i. Mulu ae kok menang dunya blas, maka noni te dadi. Nek balik nang omah wis gak eling ngono-ngono iku blas, eling dunya tok, maka noni te gak tau dadi. Oke. Saya dari paham ini ya. Awal zumratin Allah alam bisawab al-Fatihah. Awal